Khusus maning kanggo sing ana ning luar negeri, Mamai Ibel karo Nok Ibele Keding ora ketinggalan kanggo Mamai Bilkis sing duwe rak degan kula. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah, sekeluarga sejahtera. Bapak Hajat, Ibu Hajat, aduh kakak dari serong tahun lawase kita hubungan, apa mungkin bisa urip bebarengan. Akeh halangan duwe anak lan rapi wayuan kakang bliwani kanggo Mamai Bilkis, kanggo Bos Meri wong ireng lamun kakang bener emang lan bener arepan saya kula nunggu tanggung jawab sampean kanggo acapen sing duwe warung gede acapen kanggo Ibu Hajat, Bapak Hajat. Bisa kelalen wis lawas hubungane wis terlanjur segalane kang kula isi kula pengen dikawin lamun kakak bener emang lan bener arepan saya tanggung jawab sampean sampai jare kanggo sing lagi tugas JM Production Clara Buana Official kanggo mama tuan rumah bibi tuan rumah
Kanggo bapak tuan rumah, ibu tuan rumah sekeluarga. Jawa kata bangga Aduh kakang benar eman lan bener arepan saya. Kula nunggu tanggung jawab sampeyan. Alhamdulillah. Selamat